Dar. Entah siapa yang salah,
Sigit. Keren. Yo Iwen. Yoi. Persembahan terbaru dari Farel ARD. Suwi ora ketemu, apa kowe ora kangen aku? Aku sing nyandang status bojomu, senadyan atuh papan dunungmu. Pamit mulu ngomong sedelo, ra nganti suwi bakal teko. Nanging nyatane kuwi mung cara
piye ngono kuwi. Kesel ya.
boto.